Ya saudara, ingat, jangan lupa subscribe ya. Telah ku coba meminta kasihku biar menjadi ikatan abadi. Wah, ini masuk, ini macing. Aku dibakar riwak. Masuk, senang. Macing sih, aku tak. Kayu ini benengkini tak. Bengkau gimbakar enak ini. Macing sih, ini. Ayo mancing. Mancing dipek muga-muga entuk akeh iki. Terus bensin dibakar bareng-bareng wong akeh. Apa mancing kok ngene malah ora ana taline piye. Tak lurus tali dipek, tali ku nang omah kok. Mancing ku tak tinggale kene bisa dalu. Timbale sik yo tali lur. Mas iki sandal kok Mas Dogor endi Mas apa? Lah wong aku entuk nang kono kuwi kok. Ora ya roh ning nggonmu. No. Ora iso Mas iki sandal kok Mas Dogor kuwi ku. Ora iso wong aku entuk ning kono lah terus jalukmu piye? Oh nantang kowe. Ayo ana saiki ayo. Ya saudara, ingat, jangan lupa subscribe ya. Tinggi ya dong, saya pasang. Action. Balik. Action. Siapa Mas? Yo. Coba lagi. Yo.